Hah? Tali kutangnya pedot. Pedot terusan saiki karo tali kutangnya. Kan maje. Ayo mlaku. Blok iki. Golek rono. Bos, lono aje. Telono ora wedi. Bosmu wongku kok. Wah. Blokne, tak celokne tenanan oi. Bos. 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 Delokno, wajik. Wis nyapone cah loro ke tukaran nanti wong petong iwak kaya ngene iki barang kok. Alah jan sedang genah blas. Ayo dan. Ayo ngopok ikan. Lho, Wajik. Lho, pakanmu disoki kabar, Wajik. Bos, oh telone ndi? Telo. Aku mau ikan iki lho makani titik-titik to yo. Ben nganu jaremu kan apa? Ben pertumbuhan iwak teratur lho. Ben gede. Lah iki mau kabeh jan disok ning ngene lho. Arep apa? Ajek lho. Wah jan bicara. Nah, kok cah gemblong kae. Iwak makan iki. Dek lho karepe piye wong manjing gawani kebo golek rosokan lho kae. Dino diparani udan deres ngene iki yo. Petung iwake satu. Apa to iki, Pak? Mantap jelas. Mancing kepleset. Iya iki terusan. Buka ya. Buka ya. Bismillah. Wah, entuk iki. Gede iki mestian. Wah, entuk iki. Wah, godang iki. Wes. Man. Ra entuk iwak, dur kali, tuk godhong. Panjenengane iki. Itu iki. Putih. Zaman berjuang anak lanang. Duh, kayaknya nek timbang. Timbangi sapa kae? Iki wonge. Mancing kono ae pumuran wong iki. Wonge murah kae. Enak wonge. Weh, tanten lautan sik lah. Tanten ngarep sik lah. Karena yo lek anu. Lah iya, wis mumpung terang iki sian. Terang nyawa payungan iki. Weh, yo urusi. Lewat sih, Mang. Cak. Yo. Bos, nyantai. Kondi, Bos. Enak dhewe. Diparani iki, Mong. Lah duli, Mong. Pakan entek lho. Lekas teko ngesok pakan kok. Ngono kok ora entek. Nah kowe. Lah, Kowe iki blas. Lah wong kae mau. Endi? Kene wis bingung ngurusi wong tuku iwak, wis malah brak-brak. Lah piye lho, Bos? Kahana. Angge kuwi. Oh, kita rumangan kowe, Mong. Angge kuwi nganu mau. Oh, Bos, pakane tak suntek arep tak adahi kebon mang urusan to, Bos. Ayo lerene yo. Wis, mangan sik yo. Kena ngono yo. Mamang gak ngerokok? Ora, wis moh. Gak. Ayo, iki ngurusi sik. Ngurusi. Yo, ngene.
ya ta, ngetoke lewat tengil kuwi. Yo. Yo, mangan telo. Kali iki kotan. Ada sih lah, enak banget pura. Oh, laut kita ini. Iki jane wae iki. Sing ngumpuk bae. Ini pura iki. Ini. Wah, iki wae mumpuk nang kene iki. Wah, mending pol. Ada pakanku mau keri nang ndi ya? Godhong iki. Jane mau gelem. Panan wis. Waduh, iki. Jare telo lho, Bos. Lah iki lho. Luwe aku. Oh, yo ta. Masak iki lho. Wah, moni waduh. Liyan pura. Wah, mening wi. Ya, acot wong desa ra dian telo iki. Lho yo. Radlukas. Diringkas. Nah, oh. Ini bikinnya Bos. Wah, aku sak luwe, Bos. Kepingin sing ora ngono. Muwi tok ora dipeni mbokmu iki. Yo. Jalan ngel. Awi, jajan mateng burung wis. Ngengkelan. Oh iya iya. Wah. Kapok. Wah, manut iki lho. Mulutnya lo terasa melocot. Video. Aku iki jan luwe, Bos. Mau mangan sebelas. Ya wis ta iki kok mateng entek-entekno wis. Jadi Yo. ini kayak ngelugur, Bos. Wah, ini lho. Yo. Kayak mentah sepenuh hati. Aku nggak dihargai. Juragan Blumbang nggih luwang nggih. Iwake rong payu iki lho. Yo, Ki malah laporan orang genah kowe mung. Lho. Wes. Ya entek-entekno wis. Aku jane yo ngene. oh, Kleru. Lha iki nggih anak buah melu mangan. lo yo. Lupa sih bapak tolong aku, Bos. Entekno tak tunggone, Ndang. Lha mau tak jajal piye? Wah. Yo. Ya tahu bocah loro ra nek sing bener kabeh iki. Piye meng pakanmu ilangnya ndi Mas? Saya ndi? Gua kayak ini kutu, Bos. Nah, dia makan iwak ning kono. Dicoba. Wis, cukup sih. Bener iki. Siap. Lah ngono lho, tak manut. Taruh aja di dalam, Bos, yo. Tidak usah kayak. Yo. Jadi paling dua nomor 2, Bos. Sopoy. Sopoy. Sito. Potongannya yang anak elek dar. Gua nganu wi, serondol wi paling. Iya sodol ya. Bahaya ya entek amen dipancingnya ayo. Bahaya iki. Kudu dikondisikan iki. Layak iwak kok mentek. Mbok tolongi ae. Aku ora sugih kok kok. Aku ora, Mas. Iwak botun tek. Aku ora. Ya nek legar kok kowe. Wah, moduk ya. Baginya bawa pelayan ini. Napa? Lumbange nganu, Bos. Kita, kowe tak anjuk apa kok murah Ini. Lah yo mami, aku nganu. Anak legar kok. Alah. Apa kok pancen nang kono? Ini sih. Nang kono mau. Kayak mudel. Barang. Wae sing kok nggak terus yo kuwi berarti, Bos. Ayo, nyapa nang kono. Lumbane luwang iki. Long ae Pakku.
Nek kono kuwi ono. Oke ya. Iya, bener. Oke kaya. Ubren. Yo. Masalah. Wes ubren. Tekan saya, pedas. Jangkrik. Rene ana we. Tak kom we, nggih pakan iwak. Cah edan. Di pedas sih, Bang. Kena no, pedas. Ora enek, Bos. Bah melayu seperti pesawat jet tok. Ya oleh saja tidak bisa lepaskan saja ngene sesuk. Oh, jare bar mana jare yon penuh bloro. Soalku lho, amen ceblak. Buan tak tukane esuk. Alah ojo, lah aku balik apa kon sempakan tok. Enggak sempang iki kowe iki. Ora. Lho sono, Buan. Ganti. Nek kebok ya, cepun. Jane iki Tak tukane. ben ora Lho, ora. Sik lho. Hop. Jane iki ben ora dipancingi wong. Oh, sik jangkrik. Nganu. Ben ngomong sik. Arekne, sik. Ben ora di nganu pancingi wong iki nganu, Bos. Piye? Pageri. Pager. Heeh. Lha si kanca ya iso magri nang iki. Beh. Lah lek kanca aku duwe no, tukang pager wi gawe pager, gawe kanopi. Wah, tenan iki lek blombang gek murah lho ning kono iki. Murah, ngono. Murah. Ngono. Cepet, Bos, garape. Iki derandi. Kono Kanigoro. Apik tenan Kanigoro ora. Blitar. Wah, yo ngeten no. Jenenge bengkel apa? Bengkel apa jenenge? Mitra Mitra apa? Mitra apa to? Yo mitra setia kayak iki. Wah, oh Mitra Setia. Duwe nomor telepone ra? Enek. Oh ya wis engko gek di parane rono ukuran iki sik kabeh. Dung iki diukuri kabeh. Dure. Kira-kira wis sak dedekku wis. Ngene, samene ya. Amene. Ah, wis. Aja dhuwur-dhuwur, Bos. Ya wis. Teko biasane kangen. Ya wis ukuran kabeh, Bang. Sik to. Diukur ki nggih meteran ora gawe tangan, ora diukur. Lah tak kira kon ngukur yo. Aku Tak mang ukuri ngene lho. Aku mang oleh piro wisan? Alah iki ora kenal bisa. Gawe meteran. Rono wis kowe ayo tak ukurane wis. Ngene sapa mung bengkelmu? Sapa Mitra mitra? Setia yo. Wis pananono. Ngukur bangun meteran. Oh, alah, udah. Tak ukurane dhewe. Apa gawe blak, Bos? Tak ukurane dhewe. Tang, udah tak telepon kok. Yo. Yo, cah. Kon ukur iki ukur tangan lho. Walah. Bulane meteran dhewe wis. Ukurane. Tali kota iki. Kowe pangga tali kotang. Sik, ya. Wah, iki. Kowe ke bakul iwak ke mau iki. Sik, wae kale. Waalaikumsalam. Pripun Pak niki? Ulame sios. Iki kan kula badhe pesen 2.000 urang Bos. Wong nggih sios berarti. Menawi sios. Oh. Iki benjing wonten pripun? Niki kan tasik acarane puwadet lho, Bos. Oh ya ora apa-apa wis, sesuk bar redok neh. Nggih. Gua anak bos sedeng longgar kok. Nggih, pripun sakniki kan nggih anak boe napa enten. Kamu tahun metu kae mong tahun ngukuri blumbang iki mau lho tak. Beh, amen kelong ae kok iwake. Lah nggih, nganu ron benjing kula senengane mriki mriku. Oh ngono. Ya, ya wis, ora apa-apa bar bedok kok kae. 2.000 nggih. Nggih, pokoke bar bedok. 2.000 pulang nggih. Ya wis bar bedok. Nggih, pun. Suwun. Pun wonten mawon. Ye. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, sida tenan iwak iki. Wis, kena iki nukokne rokok wong-wong. Gene wong ndi? Gene wong ndi? Kanigoro Blitar. Oh ya oke.
Goblok kowe. Nyapa? Ra iso nyetir. Jok, jok. Oh, kene iki. Ron. Enggak. Loh, Mas? Iya. Ini ndi? Kan nek jero kan, Bos. Jane nek ndi, Dok? Wah, iki apa? Woi. Halo. Bro. Arep pesen pager apa? Pesen kopi sih. Oh ya kopi loro. Nganu, aku rene mau kan nganu to. Kuwi iwake bos kuwi kan nek Jombang to. Oh, wis terus di nganu dicolong bocah. Bocah sandinge ngono. Terus sire iki arepe dipager makane aku rene iki mau pesen pager. Kira-kira ukurane wis ana ngopo? Bah, lah kuwi lali ya, Mas. Cek. Ukurane piro? Lah bos sama telepon kene, lali ya. Bah, kowe iki yo lali. Bocah opo? Itu bosok. Gak kena itu telepon. Yey, Balen ono aja. telepon dia kena loh. Tunggu kali. Gak kena telepon enggak sih? Pun gua lah HP ini ora tau kena. Iya. Indonesia ya, yo. Dari memang kan orang itu. Lah yo. Kayak dari anak buah saya mau ngisan. Oh, berarti bener itu. Hei, bos. Oh, Kopi. wah tak enteni. Telepon ora kena. Di telepon dia kena. Lah kowe musuh rusak. Nang mau, Pak. Tak gua. Pak. Ngomong mah. Ngongkon anak buah, mbuh bener pura. Wis rene to iki. Kayak Kuwi gitu. bocah kuwi. Oh, alah. Carane arep pesen Pak. Ah, pesen aku. Iki kira-kira Hei, piro ukurane, Mong? Lah ndek iki lho, ngukur lagi 5 kilan wis mok ndek kok. 5 meter. Oh iya 5 meter. Dhuwure. Ah, sakmono pokoke. Bae lho, Pak, ukurane iki. 5 meter. Liter. Kuwi gedungnya kira-kira 2 meter apa 1 meter setengah ngono aman. Wis, kira-kira aman ya to sama kene. Terus ongkosane teko piro? Kuwi ngene Pak, ini sing ngene bae. Apa ngene iki, Pak ini? Oh, Pak. Orang kira-kira Kenane iki sampe iki. ini 1 meter yang petang itu yang terdekat Sampe teko piro? 1 meter ke sini. Ya, Ini gue terus jadi, saya wis terus dicat, mau matok, terus kok ngomong terima biji. wah. Ini kita, Pak. Ini sini Pak. Pak, bisa. Wes sama dalam ukuran itu mau. Sama kita, mau tulisan. Oh, dia ngomong. Di kertas apa? Gambar. Oh, wonten Pak. Di jalan. Ini Pak. Ini contoh ya. Oh, Kualitasnya enak kabeh iki ya.
ibane ya. Pun Pak, mengerjakan tralis, kanopi, pagar, Terus pintu gerbang, konstruksi, mungkin saged hubungi nomor kula. oh nang kene iki ya. Iki kira-kira nang kene banes apik-apik lah. Tapi Pak, standar istilahnya merakyat lah hargane. Ini iso kabeh sampean ya. Saged Pak. Tergantung njaluke sapa tuan rumah. Nggih, modele ngoten niku. Kabeh iso iki lah. Wis gede rayaan ya. Nah, iki wis njaluk ukurane sepiro-piro karo cah mau. Biayane wis sama total. Ngono ya wis. Oh kira-kira pirang dino iki dadi? Kita nggih kali buat lah. 2 minggu. Ya. Nggih, nyambi-nyambi kali pekerjaan liyane nggih diusahane cepet. Oh, nggih. Oh ya wis. Ini biar diurusi anak buah. Oh, cah ngono kae mau. Ya wis apa dari bocah ke mau tak percaya. Aku saiki nyuwun pamit. Ajeng temu di mana? Tang mriki lho, alah daerah iki. Ah, kula stopan perapatan lho. Nggih, monggo. Boleh. Ini bos, Balik. Apa ning ndi? Balik. Ngono raket mau. Nyapa raket mau. Ya Allah. Wis urusan ngomong ngono ra dodo balik kok. Ya tak balik ya. Yo, Wis. ora ninggali rokok. Anak buah kon tuku rokok dhewe panggan. Nek dhuwit to. Duwe. Wong kan budal nyangoni mek 10.000. Ayo. Wis sore karo balik. Balik. Ayo balik. Lho kowe nyampur rong kalah kok. Nyamuk sih aku iki. Lah aku isih telu. Bene, yo balik. Orang kok mampir nang mantanku lho, sing aku ora digawe. Ora digawe. Saiki ngene lho yo. Gedang yo gedang, depok yo depok. Sayang ning aja goblok. Ai. Ayo balik yo. Balik aku. Wah, tapi yo. Bos, Oke, pun. Pun jawab ya. Wis nganu sampean nganu WE. Siap. Aku balik lewat kono mau yo. Lupa jalan pulang ya kita. Jangan sampai lupa jalan pulang, Bos.